Wah lah nek gede tak go medal kawin ki. Weh, piye kabar nih? Apik. Saya lugu tenang pikir ta. Aja nanti saiki nang hotel lho. Sopo nih ngono? Profesor Gede gajine ya? lumayan. Semua enak ya. Boy aku dijang ngono iki. Wis iso nek ana lowongan tak iki. Kok sisuk ta? Yo cepet to aku lagi nganggur iki. Nganggur. Ya iso nek anu tak jarono Semarang. Tenane sisuk iki. Heeh to. Yo ya sisuk tak parane omahmu ya. Iya to. Tapi aku silih dite. Sinedit iki. Heeh to. Lho bukane kualek iki. Aku mah menak kudu rokok. Lah gak kudu to. Ora gowo. Kok iki saya kerja malah ilah aku yo gak apa wis Rokok sih. ngono lah. Sira ganti. Ora. Yo Yo. sisuk lah ya aku tak parane omahmu ya. Oh iya. Oke. Tenan lho. Duh, sisuk mangkat. Kucuk piro iki? Teka aja semene tok. Deh, apa deh? Ana tip ora deh? Ono. Tapi nek omae. Aku ngusi lah ya. Assalamualaikum. Mbah. Ogene ana wae. Apa rek? Bul ana wae. Kok ana? Niku Lu nanti wae. ora reti. Asem. Ya pusing.